Terus ngeten Pak Ustaz. Akhir-akhir niki fenomena sing sering ten masyarakat niku kan nek pun ngaji kalih ulama niki akhirnya kan mengidolakan ulama niki ngoten nggih. Nggih. Jadi segala yang diucapkan, segala yang disampaikan oleh idolanya tersebut itu adalah suatu kebenaran misalnya. Nah, untuk istilahnya menghadang fenomena seperti itu dengan apa? Sekarang kan banyak sekali ada kiai ini, kiai A, kiai B, kiai C. Fatwanya itu kadang beda fatwa. Katanya ini boleh, ini nggak boleh. Yang ini akhirnya menyalahkan yang ini seperti itu, Pak Ustaz. Ngeten nggih. Dalam kajian ilmu fikih itu, kalau ilmu fikih ya, ilmu fikih itu sudah sejak dulu ada khilaf. Khilaf itu artinya perbedaan. Satu. Yang kedua, dalam ilmu tasawuf itu ada beberapa masyrob. Kalau fikih itu namanya madhab. Kalau ilmu tasawuf itu namanya masyrob. Lah, kalau ingin kita tahu kenapa kok enggak sama saja. Nah, iki pancen Kanjeng Nabi kuwi wis ngekei angger-angger ke zaman semono Kanjeng Nabi tasik sugeng. Bahwasanya ikhtilafu umati rahmatun li umat. Ikhtilaful ulama rahmatun lil umat. Perbedaan pendapat antara pembesar agama ulama satu dengan yang lain itu menjadi rahmat. Contoh dalam ilmu fikih, iki si A ngalalno, si B makruhno, si C bahkan ngaramno. Dan mereka ini berlandaskan ilmu. Ya, berlandaskan pengetahuan. Berlandaskan keadaan. Mereka tidak ngawur. Nah, ketika mereka tidak ngawur, maka yang mampu untuk menjadi si C, wis ngene iki gak haram kanggo aku. Ngelaki sapa? Ngelaki ulama C. Ya wis. Sampean pancen mampu. Tapi nek ora kelas C, kok kelas A, sampean peksa kok ngene kuwi. Ora malah sida mlebu Islam, ora malah dadi apik. Lah mula teleka kuwi perbedaan pendapat selagi tidak menyimpang dari Quran dan hadis, ijma'nya ulama atau qiyas. Qiyas itu hukum yang disama-samakan. Tapi tentu menyamakannya ini ada landasan, ada dasarnya. Itu masih boleh diikuti. Nah, pertanyaannya jenengan wau, nek wis iki ngaji nang A, wis nyalahno nang B. Itu bukan lagi ikhtilaf, bukan lagi perbedaan. Sebenarnya yang namanya ikhtilaf atau perbedaan itu tidak harus menyalahkan bahkan mengharamkan yang lain, bukan seperti itu. Kecuali mereka memang tidak benar atau menyimpang dari jalur yang diajarkan Nabi. Lah itu baru benar, menyalahkan itu benar. Nah, sampean ben rodok ngerti, ben rodok gampang. Tak ceritani. Dalam ilmu tasawuf atau tauhid, wong ngamal iku kudune ikhlas murni hanya tujuan Allah, mencari ridho Allah. Tapi dalam hal niat, niki, dalam hal niat, para ulama bahkan Kanjeng Nabi iku wis nyabdakno wong kuwi niate ora iso padha, mesti beda-beda. Selagi bener amal siji, niate siji, oleh siji. Tapi nek niat nek ora bener, nggih, niate iku beda-beda. Contoh ngeten nggih. Kula niku maca kitab niki, kula diparingi hadiah kalian beliau Mbah Yai Nizam As-Sofa Sidoarjo, kitabnya namanya Ilmul Qulub. Niki ceritanya rada lucu.
kula niku biasane ini mijet. Di antarane kanca-kanca niku sering kula pijet. Zaman riyin kula tasik Joko niku kepengin banget kula saged mijeti Mbah Yai. Mergi napa niku jembatan kangge kula saged ngomong pribadi. Sing pertama. Yang kedua, alangkah mulianya momen itu ketika saya bisa bersentuhan kulit dengan seorang yang saya idolakan, yang saya anggap beliau adalah orang mulia yang dimuliakan Allah. Setelah hampir 2008 sampai 2022, niku berarti pinten? 14 tahun. Momen itu terjadi, saya dipanggil mijet. Karena saya sudah dilihat ketika itu kula dihadiahi kitab niki, Ilmul Qulub. Dikengen melajari. Di awal-awal kemurnian bareng guri-guri enten bab niku bab niat. Niat mlebu masjid iku akeh 13. Nah, ketika niat mlebu masjid kok akeh 13, aku yo bingung janggal. Iki piye sing ngarep ngene kok sing guri. Enten kesempatan malih sekitar 4 sampai 5 bulan iku enten kesempatan malih. Pas nggih kula mijet malih. Kula ditimbali mijet malih. Kula tanglet. Kasare ngeten, Mbah Yai, ngapunten, ten kitab Ilmul Qulub niku di awal-awal niku ana keterangan sing kemurnian. Sing tulus lurus sing apik-apik tok. Wis koyoke wis mantep ya iki cocoke Ilmul Qulub ngeten. Bareng ten wingking, kula buka bab niku tentang niat mlebu masjid mawon kok enten 13 niku maksude piye? Jawabane niku ki mbak hafale niku santai menggurep kula pijet. Bareng kula jawab. Loh, kepengen ngerti ya? Dadi Kanjeng Nabi. Kula mikirin, Masya Allah. Salah paham. Maksudnya ya napa? Bagaimanapun Nabi itu umat. Apa? Nabine wong sing bodho, sing rodok pinter, sing pinter, pinter bahkan alime. Iku Kanjeng Nabi iku gurune utawa nabine wong sak donya. Lah wong sak donya kuwi kelase ora padha. Nah nek kelase ora padha aja mbok padakno. Maksude Mbah Yai kula ngoten. Mosok iya umpama sampean kuwi ndek anak duwe putu akeh. Wong sing siji lagi mampune ngombe susu kok mbok kei iwak sapi. Lah ya ora cocok. Mesti kan ngoten to. Tapi Mbah Yai kula mau nek kepen tahap dadi Kanjeng Nabi. Kula mau ngoten. Atus iki kula mantuk-mantuk kula Pak. Oh, nggih. Nggih mboten kula jawab malih. Oh, nggih. Kula dipahamaken lewat dadi Kanjeng Nabi. Selagi wong kuwi ora nyimpang teko garis Quran dan hadis Kanjeng Nabi iku patut diikuti. Tapi kalau pengikut ini ndak paham, repote ndadekno nyalahno siji, nyalahno sijine maneh. Wis ngakon iki sing bener, iya oleh. Tapi liyane aja mbok salahno selagi gak nyimpang. Wong kuwi ora padha, punya metode dhewe-dhewe. Nek nuju Allah, kabeh-kabeh nuju Allah, nuju ridane Allah. Bah lewat cara apa wae kena. Mula ten Al-Qur'an niku enten keterangan ana subul, ana sabil. Nek subul iku beberapa jalan artinya wong nuju pangeran iku ora mok cara siji, disediakno cara akeh karo Gusti Allah sesuai kemampuan lan keahliane dhewe. Nek carane mok siji terus mari ngono ya mok kuwi. Nah wonge ora padha kadare, kuwi lak lucu. Koyoke pangeran ki ora adil. Ya enggak? Ya pangeran adil lho. Oh iya nek kae Gusti iso mampu. Lah nek kula. Ayo coba cara kula. Bendina mergawe ning sawah. Awake katok. Kok salat dalu niku umpama nggih, cara jalan wusul kepada Allah hanya salat malam sebagaimana yang dilakukan Nabi, tahajud tak pernah ditinggalkan.
Nek mau kur kuwi dalane. Oh, pangeran ra adil. Lah ngono to kira-kira. Maksudnya ra adil iku dalam versi umume wong ra masuk akal. Mosok pangeran kok kantekan cara gawe dalan nuju marek nang pangeran. Padahal gawe menungso sing macem-macem iso. Mosok iya kira-kira kok ora iso nyediakno jalane sing macem-macem sing sesuai karo dalane dewi-dewi. Lah Kanjeng Nabi ku di antara amaliyah Islam semuanya itu menuju Allah. Duitmu akeh, sedekah, iku dalan tercepat. Ilmumu akeh, amalno ilmumu, sebarno, iku cara wusul kepada Allah cepat. Lah ngoten to nggih. Kok sampean diganjar kuat akas? Lho sing sregep bantu uang, sing sregep kerja bakti sing. Lho niku. Nah mula niku nek sampean iku mulai diakui. Ciri-ciri nggih, ciri-ciri niku mulai diakui ketika sampean sering kali melakukan dan berulang kali apa meneh kok istiqomah nglakoni. Nek sugih nganggo sedekahe. Nek alim nganggo mulange, nganggo neladanine. Nek kerja apa nek wonge akas nganggo ngewangi bantu wong kok krana Allah. Rumangsa pas niku ditulung Allah, krana Allah, lillah billah, insyaallah cepet teka. Lah ini dengan itulah, maka agar iki sing jawaban poine, agar tidak menyalahkan satu dan lain, pelajarilah agama itu secara keseluruhan. Agar sampean tidak mudah menyalahkan. Makanya ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis-silmi kafah. Wahai orang beriman, masuklah ke dalam Islam ini secara totalitas. Melajari ilmu, disiplin ilmu Islam ya kudu kabeh. Lah nek mengkur belajar ilmu fikih tok. Roh ketemu wong sing ahli tauhid. Ya rodok mesti rodok biasane niki zaman kula biyen niku wis ra tepak wong kuwi. Mereka menggunakan bahasa tauhid, kita pahamnya bahasa fikih. Ya pasti kontras, pasti menyalahkan. Tapi kalau ketemu orang yang punya disiplin ilmu ketiga-tiganya, pasti bisa menjelaskan. Oh iki nganggo basa tauhid. Nek kowe omong ya basa padha tauhid. Oh iki basa fikih, ranah fikih ya ngomong ranah fikih. Oh, iki wong ahli tasawuf iki. Ya nek ngomong karo wong iki dengan bahasa tasawuf ya tasawuf. Mula nek wong iki wis menguasai ketiga-tiganya pasti mudah. Oh, iki basa apa sing digawe? Basa tasawuf. Oh, iki basa fikih. Oh, iki basa apa nalar kehidupan, hukum akal yang digunakan. Niku semua. Makanya dalam tatanan ilmu hukum itu ada 3. Sing pertama hukum adat. Yang kedua hukum syariat, yang ketiga hukum akal. Nek nyimpang teko telu iki biasane iki wis rada ngawur. Contoh ngeten nggih. Adat istiadat kok ora digawe. Oh iki maksudnya tidak melaksanakan hukum ini iki kena apa kok melakukan? Oh adat. Oh ya wis nek adat. Iki berarti hukum adat. Yang kedua hukum syariat. Hukum syariat. Ini diperkuat. Iki umpama kok nyimpang, adat istiadatnya kok nyimpang, harus dibenarkan menggunakan syariat. Dan yang ketiga hukum akal. Nalar. Biasane sampean iso mbedakno sing luweh bener antarane adat dengan syariat. Iku sampean mencernanya dengan akal. Nggih, dengan akal. Makanya ten Al-Qur'an niku enten keterangan afala taqilun. Sing gak oleh diikuti siapa? Wal awalau kana abauhum layak kiluna syai'a walayah tadun. Sing gak oleh apa? Sing gak oleh dieloki iku adat istiadat budaya sing ngawur ora berdasarkan petunjuk utawa sing ku dilakoni tanpa masuk akal. Iku sing gak oleh. Nah sing paling disindir zaman biyen nyembah berhala. Iku gak oleh diikuti. Awalau kana abauhum layak kiluna syai'a. Walaupun mereka, leluhur mereka itu tidak berpikir dengan akal yang sehat dan mereka, leluhurnya itu tidak mendapatkan hidayah khusus untuk melakukan hal seperti itu. Tapi sudah dibiasakan, diadat istiadat, diwaris, dibudayakno. Nah, kuwi sing gak oleh diikuti secara syariat.
mulon oleh ninggalno secara syariat, secara hukum syariat, nek sampean iku punya landasan apa? Tahu ini benar atau tidak timbangane syariat. Sampean ero iki cocok mbek gak ngluwe syariat, terus apike piye ngrubahi piye, carane menyikapi piye, iku sampean kudu menggunakan hukum yang ketiga yaitu hukum akal. Mula jadi wong sing berbudaya, berpegang pada syariat, yang berpikir logis, tidak sampai menyimpang sehingga bisa diterima di semua kalangan. Niku nggih. Dadi nek ana wong sing nyimpang, nyalahno A B C, terus nek iki wae, apa meneh kok ndek pedoman, lah ngaji ilmu pekeh lah wis cukup. Wong pekeh ajarane Kanjeng Nabi. Loh, urung iso nek mok kur cukup. Wong Islam itu mengajarkan dari dua sisi, zahiriyah dan batiniyah. Lah engko nek sing batin kebatinan tok iki kesane kok ya kok kaya weden, kaya jelangkrong. Wong kan ora patek ketok, sing dilakoni ora nyoto. Lah nek fikih tok kuwi kok kaya wadak sing ora ana sukmane, ora ana nyawane. Mula disiplin ilmu sebagaimana Allah menciptakan kita dua sisi raga karo nyawa, ya mula ilmu kuwi aja mbok tinggalno antarane hakikat lan syariat. Hakikat batiniah, syariat lahiriah aja ditinggalno. Nek wis nguasai karo-karo ini insyaallah roh. Nah, umpama kok ketemu si A ahli syariat. Nah niki ngaten nggih. Kula contohne si A ahli syariat. Ngeten, si A kali si B. Sing si A ahli syariat, sing si B ahli hakikat. Nek petuk ora akur, jare si A, sampean ngakune pengenal pangeran, ngakune wis makrifat. Lah kowe sembayang kok ora gelem. Si B emosi. Lah kowe sembayang jungkar-jungkir. Bukti nyatane kowe kenal pangeran apa urung. Nah kowe kenal turung mbok sembah. Iso saling pendeta. Yang bisa mendamaikan adalah orang ketiga yang menguasai disiplin ilmu syariat sing dilaku melalui tarekat sampai mengenal makrifat, sehingga mereka ini bisa memersatukan. Dikandani sing si A dikandani A, kowe iki mono kurangem iki. Ngaji murung tutup. Sing si B ya dikandani B, najan kowe jadu kok kaya apa B, nek kowe ora syariat, kowe kuwi ora ngikuti Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi kuwi lho lak wis jaduk-jaduke menungso, ding paling disenengi Gusti Allah. Wong Kanjeng Nabi lho sik sembahyang. Kanjeng Nabi ku ora seneng medon sing ora tepak. Iku selalu ajarane sing diajaro Gusti Allah. Lah Kanjeng Nabi wae ora karepe dhewe lho, kok kowe ora karepe dhewe. Tenan ta ora nek kowe iki ilhame teko pangeran. Karek ngono. Lah iki wong sing nguasai kedua-duanya. Gak iso wong kuwi nek ketemu si A si B, terus sampean dadi penonton tok teko dodoan. Iki piye to? Angger sing iki kok ngaramno melok rene, sing kene jarene, halah kowe nek melok rono ketuwas. Ngendi jungkar-jungkir ora olahraga. Lho kula niku sering lho dikandani wong. Nek pas aku salat ya olahraga. Kula pikiran kula asline kudu mesu, hangkrik. Pikiran kula asline. Kok cek nemene salat diarani olahraga. Mbok iya, ngono lho. Mbok iya, salat ki menajan sik kelase olahraga. Ning nek olahraga sing diajaro Kanjeng Nabi, ngeloke Kanjeng Nabi, dhek hormat Kanjeng Nabi, sing muga Kanjeng Nabi diperintah Gusti Allah. Lah masih olahraga lah sik mending timbangan sampean futsal terus kesleo. Nah, salat aja sik mending. Maksudnya ada nilai plus yaiku mengeloki Kanjeng Nabi. Masih ora khusuk, masih urung iso manunggaling kawula Gusti sing modal ya napa wong salancen lagi syariat. Tapi mbok aja diarani olahraga. Muga sih ya kudu meso kula. Tapi kok tak guyu. Iya ya, aku yo ngono. Nalika iya ya, pancene piye-piye kaya olahraga. Cuma aja ngono. Basa hakikat iki aja mbok tokno nang syariat. Nah niki lho, kebablasane wong kuwi kadang-kadang mergo saking jaduke ilmu hakikate los ninggal syariate, mula kuwi nek kok
kebablasan sampai dadi pangucap iki bahaya. Mula wong sing model ngono kuwi ana pesene ulama. Nggih, pesene ulama ngene. Wong katik mbuka rahasia hakikat. Wong model ngono kuwi pantes digorok. Artinya halal gede. Saiki sampean cara Kanjeng Nabi isih urip. Nggih, Kanjeng Nabi isih urip. Umar bin Khattab isih urip. Sampeyan ngomong, "Halah, Kanjeng Nabi salat olahraga." Iki kira dibacok wae. Wong salat iku perintah Gusti Allah kok mbok arani olahraga. Iku kan ngremehno. Ngono lho, ya. Senajan sampean salat iki kelas olahraga. Nek diarani wong olahraga, sampean kira-kira lega to, Kak? Sampean ora lega mendane sing ngajaro salat Kanjeng Nabi. Ya mesti nemen ra legone. Apa meneh pecintane Kanjeng Nabi? Oh, sikit-sikiten. Rata-rata supporter itu mesti lebih garang daripada pemainnya. Tahu nggak lagi? Nah iya, makanya niku. Nah terus mari ngono, iki nek dibiji tenan, nek cara dibiji tenan, pancen yo sek mini. Tapi mbok yo aja diarani. Makanya teko niki, wong kuwi nek wis ngaji fikih, wis mendalam, wis apik. Aja terus nyetop wong sing ngaji hakikat. Sing hakikat ngaji ilmu tasawuf, ngaji ilmu kebatinan. Aja kok terus nyetop utawa ngarani sing ra tepak nanggone ahli syariat. Niku kula sering nemui ngoten niku. Kadang-kadang nggih kula kepengin bantah. Tapi kula mbantah niku nek ora kanca dhewe utawa wong ra kenal niku kadang-kadang. Kadang-kadang kula niku rame niku ten Facebook niku kadang-kadang yo akal-akalan niku. Pegelen ngetokno dalil, rugi kadang-kadang ngetokno dalil niku nek ya pokoke kula titer ndamel akal. Akal niku ketika mereka paham secara akal baru mengko kok duwe dalil siji loro ditokno. Hak repot ayo ngakoni Kanjeng Nabi ya syahadat. Syahadat yo asyhadu alla ilaha wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tapi aneh. Salat diarani olahraga. Utawa ilmu kebatinan diarani ora penting. Kon disangkane kon disempurnane syahadate. Lah aneh niki. Mula teko kuwi nek ana ulama selagi tidak menyimpang dari Quran dan hadis terus maten ijma menurut kesepakatan ulama dan kias yang disamakan. Niki masih layak diikuti. Ketika layak diikuti, sampean gak oleh nglarang. Ojo ngaji nang si A, ojo ngaji nang si B. Ojo. Karena apa? Bagaimanapun ending terakhir. Kalian saat ini bertengkar, berselisih, saling menyalahkan. Wallahu yahkumu bainakum yaumal kiamat. Nanti Allah sok ben dina kiamat sing ngakini. Pe opo nek sampean pas saiki nyalahno si A, dah kok si A sing dibela pangeran. Ayo. Piye muga ngono sampean? Lah lucu. Contoh sampean kayak Mas Putus ngakekate wis jadok langit sapi itu. Nah, terus marang nyalani salat olahraga. Nah, ndak pangeran ra trimo. Kowe iki pancen wis bener. Tapi kowe kok aneh. Wong kowe iki kero nek salat kuwi ajarane Kanjeng Nabi kekasihku. Lah kok mbok arani olahraga? Sekecil apapun kesalahan, walaupun itu tujuan mendidik, tapi nek iku kesalahan disalahpahami oleh mereka. Nah, nek pangeran ra trimo, ndak dibelo. Nah, terus pangeran ngomong ini. Wis ta olahraga lah. Jong kowe mono mbelani nabiku. Kowe mono nuruti nabiku. Masih kowe wis ngawur ngleyang lehmu salat, wis salat mikir penggawean gak apa-apa, Jong. Kowe tak sepuro. Wong kowe wis nurut. Nah nek sampe Gusti Allah ngene sik moro-moro belani ngono. Ayo apa dhewe? Ngaku jadok jebule kejodok. Loh, kan gak penak. Mula jangan salah, jangan mudah menyalahkan, tapi mudahlah mengintrospeksi diri. Apa kesadarannya? Nabi ngekei pesen. Wong sing paling bejo iku sapa? Wong sing paling bejo iku wong sing tubali man syaghalahu aibuhu an aibin nas. Amat sangat beruntung orang yang aibnya itu membuat ia sibuk sehingga karena sibuk dengan aibnya tak sempat melihat aib orang lain. Oh, aku krungu kok ilmu ki ana sing ilmu kebatin, ilmu sing berarti kira-kira batinku, kira-kira borok jerone jiwaku ki sakit. Apa wae krungu di antara sifat takabur.
Apa takabur? Takabur iku loro, jarine rumangsa apik, rumangsa bener, utawa ora ya jenenge rumangsa apik, rumangsa bener iku mesti liyane salah, liyane elek. Oh, ana ta ora kira-kira? Kok aku iki wis sregep salat, jebule metiti. Oh, ana sombonge. Iki perlu tak dandani. Aku iki nek mbek wong ya ora tau kaken pola. Tapi anggere ana wong penak, kok aku ora lega ati ya. Oh, ngene iki ora bener. Lah kesing model-model kaya ini nek didandani terus. Iku kira-kira ora sampe sempat nyalahno wong. Mergo sing salahno iku terus awake. Umpama kok dek iki kelas ulama. Kelas ustad. Nek ana wong sing model ngono kuwi, saling menyalahkan. Sing disalahno mesti awake. Ngene iki salahku. Kok iso sampe ana wong tukaran, saling bertengkar, tapi aku ora iso jadi pelereh. Aku tidak bisa jadi penemu antara kedua pahami wong loro iki sing berseberangan iki lho. Kok aku ora iso menemokno. Aku ngene iki sing salah. Dadi sing disalahkan itu selalu diri. Mbah Yai kula nate pesen niku sederhana, jangan pernah mengalamatkan salah. Karena alamat salah itu pada diri sendiri. Jangan pernah mengalamatkan kata salah. Karena salah itu alamatnya pada diri sendiri. Nek sek seneng nyalahno liyan, niku ten ngene syair tanpa waton, karyane Mbah Yai Nizam niku diantarane niku gampang napa? Kafire dhewe gak digatekke yen isih kotor ati. Niki akeh kang apal Quran hadise iki cendekiawan. Nggih, seneng ngafirke malang liyane iku seleng nyalahno. Nggih. Terus manten-manten napa? Kafire dhewe gak digatekke. Arti kafire dhewe gak digatekke napa? Kekurangan pada diri. Umpama nggih, wis ngakekat, wis jadok, kok ora ngerti babakan hakikat. Iki masih ada kekufuran dalam diri nek cara wis ngakekat tapi kok ora ngerti syariat. Kanjeng Nabi ku ya syariat ya hakikat. Lah iki kan ada kafire. Ada kekafiran, kekurangan. Atau hal-hal yang ditutupi, dinafikan. Kanjeng Nabi ngene, "Enggak sing penting gak ngene." Lah ngono ki jenenge wis menutupi. Quran membahasakan nu'minu bi ba'din wa nakfur bi ba'din. Kami percaya sebagian. Oh, aku ahliku hakikat. Ya hakikat iki. Syariat alah ora penting. Koyok ngono ki jenenge nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din. Tetep ngafiri. Mula Mbah Yai Nizam niki napa? Kafire dhewe gak digatekke. Nek sek seneng nyalahno liyan, rata-rata rapate seneng nyalahno awake. Bahkan sing sering bener awake dhewe. Nah nek wis bener awake dhewe iki lho terus piye? Ya anggere kepethuk ya mesti trek-trek-trek. Ora ngarah dadi rukune. Ya sing gelek ya mesti dadi apane? Ya dadi ekere kuwi kok anggere pethuk. Nah lumayan nek pethuk eker ki kan mau berdua sik mending. Lah ngono kadang geger neng grup e. Ini usah cilik wae iso maca, lah repot to. Nah terkesan akhir apa kesan akhir? Kesan akhir wong Islam sak padha Islame wae ora rukun. Terlalu mudah dikoyak. Nek ngono carane. Mula iku pesene apa? Aja mung ngaji syariat bloko. Nah, salah satu ayo sedulur jong lalekake wajib ngaji sak pranaten. Nah iki niki do bala kanca priya wanita aja mung ngaji syariat bloko. Kur pinter ndongeng nulis lan maca tembe mburi bakal sangsara. Di antara ini syariat-syariat yang dipelajari itu semuanya harusnya didalami secara hakiki, makna hakiki. Aja mau ngerti tatanan dohiri. Bener iku yo apik ning urung sempurna. Sampeyan ki gawanteng paribasan, gawanteng ki. Yo apik teteke. Nek ora ana sisi jerone kelangan nyawane, kira-kira ganteng malah kurang apik to. Ya apik tapi kira-kira ora sempurna. Miripe kaya patu. Lah repot meneh, wis ngakekan, wis kebatinan. Lah nek mok kur kuwi sing mbokne sempurna, tapi ora ana wadahe, ora ana nyawane. Ora ana. Kuwi ya ora kena. Mergo apa? Ora kena kanggo liyan, ora kena kanggo srawat, kena kanggo awake dhewe. Mula berpadulah dalam ilmu, jangan meninggalkan
antara yang batiniah dan yang lahiriah. Niku pesan kula. Napa malih nek kira-kira enten sing kirang paham monggo ditangletke.